Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare rek? Sehat-sehat to? Sugeng rawuh ning nggone video kula. Sugeng ngamirsani, sugeng ndelok. Ya ngono kuwi ya. Kabeh sing rawuh kula matur suwun, dina iki kula arep ngangkat topik penting. Topik sing luwih ngeri timbangane debt collector, sing luwih angel dihindari timbang tilangane dadakan, yaiku wong sing pinter omong. Wong iki nek teko kuwi hawane ruangan iku langsung berubah rek. Suhune wis dadi anget terus mari tekanan batine ku munggah. Ya. Soale omongane ku koyo campurane ceramah, teorine ku ngawur lan ilusine ku masa depan. Delok tampilane wis curiga yo. Dasine miring, sendale beda warna, rambutnya koyo sapu lidi, kesel lek ngomongnya. Tapi nek ngomong gayane ku koyo presiden cadangan. Ya. Nek lungguh sikape ku ndelik gaya. Aku iki ngerti kabeh permasalahan donya jarine. Wong padahal lho, HP-ne lho isine mek RAM loro, sinyale 3G apa sih ya? Ya kok sinyale ku sing lemot gitu lho. Terus lak dijaluki hotspot, iku mung tahan 5 menit. Terus mari ngono HP-ne panas terus meledak. Ya, terus mari ngono ana siji gaya omongane wong sing pinter. Wong sok pinter iki nek ngomong iku mesti nganggo gaya. Sirahe iku miring 23 derajat, tangane muter-muter kok tukang pijet sing salah profesi ngono kuwi. Omongane iku alon sok wibawa. Ning nek rungokne suwe-suwe panas kupingmu. Nek awak dhewe sadar, isine ku kosong kaya kardus mie instan ngene lho. Kosong, hampa, enggak ono isine. Ya contohnya kayak ngene urip kuwi kudu balance utawa apa? Ya seimbang ngono kuwi ya. Dheweke ku kaya mlaku 10 langkah wae lho wis ngrusul sapi Brahman sing kekeselen ngono kuwi. Terus mari ngono enek udan. Udan niku jarene ku tandane ku semesta ngajari sabar. Jarene dekne wong padahal lho jemurane dekne iku lho omahe kebles. Terus kaose lho koyo mambu kain bekas korban banjir ngono kuwi. Nek mangan bareng luwih parah maneh. Ana sing pesen rawon, terus dheweke iki ngomong, "Rawon iki kok rasane gak enak. Rasane kok koyo sepet ngene." Wis mari ngono, wong padalan dekne lho, lak mangane lho mencotot kaya wong sing gak tau mangan. Ngono wae kok kadang ngelokne wong. Nah, wong iki lho seneng banget niru gayane nggone chef ning nggone TV-TV ngono kuwi lho. Cek apa? Ya cek kaya dhewe ku berkomentar, cek kaya juri ning nggone sing gaya chef ning nggone master apa ning nggone TV-TV ngono kuwi lho. Cek dekne ku koyo terkenal, cek gue ya ngono. Wong jenenge wawakan ngomong, pinter ngomong ya. Terus piye meneh. Tapi tapi lak dekne lek masak dhewe ning omah koyo masak mie, ngecape kecap iku setengah botol. Terus mari ngono banjur ngomong. Lah wis sing penting iku lho identitas rasa. Identitas rasa. Iya, identitasmu iku asine kebangetan ya. Terus mari ngono enek wong sing seneng ngatur uripe wong liya. Nah, iki sing paling ngenes dhewe menurutku ya. Wong iki ku pinter banget ngatur wong liya. Tapi wong uripe dhewe lho kaya drama sedih 18 episode. Ana wong nyapu lho dikomentari. Caramu nyapu iku lho salah, sakjane iku sakjane lak nyapu iku kudu zigzag. Iya, zigzag ndiasmu iku ngono ya. Padahal omahe dheweke yo yen disapu, iku ngecap. Ning gone kaca iku ya ana tulis iso apa sampe iso ditulisi ngono. Saking ngetele debu sing iku. Kan iso ditulis
Nah, blongok soalnya apa dek tolong lek dijak omongi ngono. Ya wis ngono kuwi. Terus mari ngono ketemu bocah sinau langsung ceramah. Jarene iki ngapalne iki lho kudu nganggo strategi. Eh, strategi apa? Wong jaman sak sekolah saiki lho dheweke koyo angka saldo ATM wong iri. Lah apa 0050 ana kalau nilainya belas ya, mek 0050. Terus njaluke piye? Terus mari ngono, dekne ana contoh lain iki. Ana tane, ana tanggane iku tuku kipas anyar. Dheweke yang ngomong gak trimo. Terus mari ngono dheweke ngomong kaya insinyur lulusan NASA ngene iku. Baling-balinge kok kurang aerodinamis lho. Lha wong padahal kipase dekne dhewe iku lho, munine kaya apa? Ngek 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 ngek. Wis kaya ngono iku kok setan kejepit lemari. Nah, sing lucu meneh yen ana wong olahraga iku dheweke mesti komentar. Wong lari kuwi lho, sing bener iku kudu gawe pernafasan diafragma. Wong padahal dekne dhewe yen lari 20 detik ae lho, ambekane wis kaya pompa ban bocor. Ngono kok kate komentari wong-wong. Yen dekne dhewe iso nglakoni ya gak apa-apa, tapi lek gak iso nglakoni aja nyocot. Wis iku tok penginku. Lak anjene dekne gak iso, ya aja nyocot ngono lho. Ya aja ngomentari tanggane, pemene ngomentari dulure. Siapa tuh? Terus mari ngono enek wong sing pinter debat. Lek dheke dijak omong iku gak iso alon, mesti kon njaluk debat. Kelebihane pamungkas wong iki ora tau yaiku ora tau kalah debat. Kalah apa bener tetep menang. Kowe ngomong fakta, dheweke ngomong fakta ku ya durung murni lek durung liwat pikiranku. Iki wong apa saringan bandeng yen wis kepepet dheweke ngganti topik. Kowe ngomong soal beras, dheweke ngomong soal orbit bulan. Kowe ngomong listrik mati, dheweke ngomong energi kosmik. Ngobrol karo wong koyo ngene iki kuwi ora ngajari pinter, sing ana menguras kesabaran nganti garing. Nah, nggih, pun para sedulur, para kanca-kanca sing sampun ningali teng YouTube, sing sampun subscribe, sing sampun menge-share, matur suwun sanget ya. Tolong video iki kudu sampai viral. Aku mari ini Kak menyampaikan pesan-pesan dulu, baru ini kita penutupan, oke? Oke, para sedulur, sakjane wong sing sok pinter iki ora bahaya. Tapi iso nyebabke tekanan batin kronis. Yo, kabeh masalah wong liya iku dikomentari, nanging masalah dhewe ditutupi. Ya, dipendem koyo utang, warung kopi sing ora dibayar-bayar ya. Kula mung pesen setunggal kalian panjenengan sedaya yen ketemu wong modelan ngene iki aja dilawan, aja diadu, aja diakal, soalnya akalmu iku iso rusak. Cara sing paling aman lek ketemu wong koyo ngono iku ya wis mesem wae, mesem tipis koyo wong ora ngerti padahal ora ya. Yang penting hatimu ayem, pikiranmu waras, lan telingamu ora bosok kebancut omongane ya. Matur suwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.